pun atur mengampi atur pemerintahan atur jajaran kula menengkoh Pambawara negosiasi nyuwun kabeh sampun pangsami saha kalempeng nyuwun pangestunipun kagem Kang Putra Dimas Bagus Resa Adi mugi-mugi kangge rawuh panjenengan sami sedaya kebutuhanipun lan sabinaringan barokah ingkang agung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pertanda kondining ing wekdal siang menika panjenenganipun Bapak dadi Ibu Nita sampun atur sugata krana lillahi taala niatipun mriki hormat dumateng para pepundhen para leluhur para wali para rasul niatipun nggih matur manfaat mugi-mugi panjenenganipun tansah pinaringan patengan sae daripada mriki alam donya semoga para kanca ingkang manunggalnya wiji nderekaken kajian saking panjenenganipun Bapak Nita dadi keluarga Indonesia menika semoga Jaran itu dibongkar kok potong banget kok. Kamu jaran apa ya? Adi. Dil. Iyalah. Ngambung iki makene. Iya mosah. Ambune nyerok bocahku sitok e. Kan kondang mangkat. Mau lapar kok mulai yo. Iki lho tak karaoke ning jero mobil. Iya, cacing. Penjual begegek akeh aku ya. Iso gawa sapa lho? Ya dia pantes no dijak nyanyi jero mobil. Lho wong endi iki turun? Sapa? Dia yang jero. Utang iya. Jero ndi? Wes e. Jero iki. Desa ae. Ning kali porang ae. Tinggal. Aja alung kowe bareng aku ning jero mobil karo sapa? Zainal. Zainal. Ki Mbah Pin. Kan golek nek pendapat. Iya. Bentos ini. Tak kon kaki lho, yo. Tapi soalnya tolong. Ulung. Coba. Ini kan ora. Panjang. Pun retak kok. Tekake sih. Retak kok. Retak kok. Udah samain nusun aku. Saya apa gitu? Deh. Mampir aja. Kan latihan kendel bareng.
kencur nang ini nomor 1. Membuat. Kaki mak pulang mak. Gimana aku arep berenang. Gue. Arep berenang. Kita nih tanggal rolikur. Iya rolikur mak. Lu sanggup. Enggak dia. Enggak murah malah. Rolikur iki apa rolikur sesuk? Rolikur iki ya. September. September. Kita batal mureng-mureng kita. Alah ben. Nanti kayak genah orang genah. Ben. Iya, aku yang meneng aja. Boboran dulu kita salam dulu. Boboran dulu. Tapi yang dulu damen yo damene ana nang kok ini patang dong. Aku yo mau wis dong Susah ini. Ya. Jangan cilik kak. Dong, jangan cilik-cilik dong anu. Kemah. Iya.
Niki muji syukur alhamdulillah. Pada panjenenganipun panjenenganipun Bapak Mita dadi sakeluarga tasya menika sampun kita larake. Mboten kata lumpen mugi panjenenganipun Bapak Mita dadi sakeluarga nyuwun pangestu dhumateng panjenengan sami mugi-mugi niatipun ingkang siang menika niki tepi wajib ing adicara walimatul kang Intan Kang Putra. Mugi-mugi kanthi sedekah saha pangestu panjenengan sami sedaya-sedayapun tansah pinaringan barokah ingkang agung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kados panjenenganipun para tamu ingkang rawuh sugeng rawuh sugeng pinarak. Sinambi mirsani ulah kridhanipun para kanca seni para usima Wahyu Kuncoro ingkang bijil saged tatah karangori mbogem njapah. Semoga taun kita lajengaken wedal siang menika sesarengan para kanca. Semoga Matur suwun pi rawuhipun todanan pancen keren. Niki pun mulai meleh. Monggo sinambi leh-leh. live streaming Cak Momok Kios Vega Juragane SWK. Gendera kadyawas kumilir sumlorot mancara mawurahan suarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya piranti ya cakup suarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya piranti ya cakup gendera kadyawas kumilir sumlorot mancara mawurahan suarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya piranti ya cakup
Yuk. Gendera kedawas kumike jumlah mancara ngawurahan gumara swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya piranti kya cacutku Para panggah kakung Suma Putri ingkang saestu mahambaken budi. Sampun titipan jinipun ing wedal siang menika kula sakanca niki angahe jeban niki ambucal sedaya reget ambucal sedaya sengkala kang dumunung ingkang putra Dimas Bagus Resa Adi Saputra niki ingkang badhe wajib nggih menika wonten ing tengahing alas mengker alas gelinding saloka alas lodo alas gawat kaliwat-liwat jalma mara jalma mati jumanipun kewan kang anggegiri rambut gimbal bebasan kaya simbaring sangkrah sewu meripat mencorong bebayan kaya sumrating surya kekembaran duweni sifat kandel kakenodaan siung wuyung kang saguh anyep sak kabeh bebaya kandiridhanipun Gusti kang anggelar jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sumangga para palenggah enggal katuran jejer alas mengker barong tunggal Sima Wahyu Kuncoro sumangga. Sang patesi Kranata peres nyawitiku mulung dampyak-dampyak kumregut lampahe binarung pyak watang anggate kumelar ngebeki sorae kumoro bende peri selopret punya sesautan sorak-sorak mongko tengarane curit sikepka maniprak nyang watang anggate sikrobi dal Sima Wahyu Kuncoro sorak mongko tengarane curit sikepka maniprak nyang watang anggate sikrobi dal Sima Wahyu Kuncoro tampah landhep siung wuyung si gembong Amijaya keblung cemetri cemeti samandiman ganti nyuwun pawelasan marang Gusti kang anggelar jagat nyuwun pangasih mugia kula sak kanca ing wedal siam menika saged
angge wajib tansah pinaringan rahayu sumrambah dumateng keluarga agung Bapa Mita dadi sumangga perpalenggah pripun lakidanipun si Gempong Amijaya ing wedal siam menika enggal kaaturan lumantar para kanca seni barong Simo Wahyu Kuncoro sumangga. Beleduk angawamu jadi bali si Gempong Amijaya yen kibak gawe oleke kabeh uleke tanah Jawa lopot amwiti pojok kulon pojok etan pojok kidul pojok lor bebasan kaya tukuling lindu miwah panggawe Allah maling ngadoh Gempong Amijaya golek sono kang ketelu kang putra mami kono tutupan serno ya
Yo. Woi. Ya. Ya. Yo. Ya. Oh. Oi. Banjur ngomong banjur ngomong tresno ora kena kanggo sembrono ora becik kanggone priya wanita kembange rawe kuwi paribasane tinimbang rame luwe becik tinggal wae Simo Wahyu Kuncoro SWK Cak Momok SWK julukan YouTuber kita ceritane wong seneng tunggal sabale ceritane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno kowe
biasane wong seneng tunggal sak balik wiwitane lungguh cecer saben dinane saya suwe saben cecer nyekel tangane banjur ngomong ke aku tresno kowe hatiku digawe lara agawe laraning ati kembang kecupuk agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar wong tresno ora kena sembrono ora becik tumraping priya wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggalke muji syukur alhamdulillah. Lagi pisan iki awake dhewe munggah gunung medun gunung. Aku bengu-bengan lho, Pak. Wah, aku mesti kono balik iki ana tutuke opo ora. Liwatku bedingin teko banat kok. Lah aku dhewe ya bingung. Wah, do bingung kabeh. Nang ya alhamdulillah disyukuri. Jebule ya malah petuk. Nah, nek tirakatane rekoso kuwi hasilnya ya apik. Ngono. Kanggo keluarga agung sing duwe gawe ya keberkahi ngono lho. Awake dhewe rekoso munggah medun gunung ya alhamdulillah bisa kasembatan. Kuwi kenalan sik lagi pisan iki kok. Ayo kowe tau ning. Iya no wong ayune ngono kok gak kenalan ya rugi ya. Anjir, saderengipun kataran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anjir, derek tetepangan nggih Bapak. Nami kula Sri Anjani. Sri Anjani. Mijil saking Tlatah. Mijil saking Tinapan. Pabrik gula. Pabrik gula. Layak manis ra umum. Iso, saking manisnya mbok rubunge ngono lho, Pak. Lah ya dirubung semut iki mau ning kono. Lah ki awan iki gathukanmu ndi? Awan iki gathukanmu ndi? Aku wis tuwa ngalah. Ora entuk ora dadeh. Gak mangkat to. Ora dadeh. Wong aku wis tuwa paling reso dadeh kok. Aku pokoke ora karo bayi iki gak mari. Temenan imut kok kae kok gumun aku. Lah ya piye wong ora tukang. Lah yo, kowe iku diobati apa itu kon genti ana untu kirek. Aja, jane tak rondak tak ganti liyane. Genti itu garungan. Ora oleh karo Mas Eko. Wong iki ngono kok lari dhisik kok. Iso. Tenan. Ing rezekini yo Lah ngiki. jene iki acarane napa, Bapak? Warimatul khitan. Takli. Alah, gantenge ya Allah sing disunat. Takli kono. Ndi? Walah ya. Lah iku ta sing sunat. Wah, kaya Lah kandhani kok. satrio panegak. Anjir niki sing ditetakke niki Kang Mas Joko nggih. Nggih. Mas apa? Mas apa gak diplaki ditenan. Mas Joko to? Mas Reza. Gak Mas Joko. Mas Joko ditetak. Joko kok ditetak wis. Lah niki Mas Joko ditetaki kalih. Iku sing turut mengundang. Bae menawa. Anjir niki kadung sing disunat nggih. Heeh, Dik Reza. Iki Adi jane undangan Saputra. pundi to Pak Jon iki? Oh iki tak gedhekne mripatku wis gak patek beres kok. Tapi nek mbek wong wedok cek jelas. Iso. Anjir Dik Reza, mugi-mugi dadi anak ingkang saleh. Amin, Saking nggih. migunani kagem prabangsa lan negara. Iya. Jelas. Pinter tembang sekolah. Manut dawuh guru. Dawuhe guru, dawuhe wong tuwa. Dawuhe kiai ya dinut. Nah iya. Sing paling penting dawuhe bapak ibu. Iku pun penting ya. dhewe iku. Anu nek wis mari muga-muga ben kena nggo jajal-jajal. Iya, iku nek kelakuan. Maksudnya Api. Angger Joko anyaran iki lho. Oh mancing-mancing iki iki lho, lho. aku gak seneng ngawur tuwekan pikirane ngeres ya. Lho aku harus pengalaman yang ngono kuwi. Maksudnya iki
jajal orang jajal ngonok-ngonok gak. Jajan ngenek. Jajal kantor. anyar. Tak kira. Iso. Tak kira jajal ngenek. Moto iki. Mbak nggih. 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 Empun. Empun apa meleh, Bu? Empun nggih. Alhamdulillah, empun. Para penegak Agung Sumo Putri ingkang saestu maha pengibuti wonten ing sendra tari salajengipun wedal siang menika kula sakanca badhe ngaturaken niki olah kridanipun si kebu gendut monggo. Amit sewu kula nderek srawung ya Lagi tumo iki aku kebuk sandalan. Lah iya gaul kebune. Coplak. Kagelo dinggo iki lho. Sandalan iki. Aku sikil Iku ganti raca. sepatunan iki lho. Kebuin raca. Uncana. Guwak sandale iki lho. Lah. Lah buak Ngono. Ora ngono ketok sandalan. Ketok mergawe tenan Bu kebu.
Aku kebu. Aku kebu. Sedulur kabeh dipun tepangake nami kula kebu. Muji syukur marang Gusti sing gelar jagat krana dina iki wis katimbalan Bapa Mitadardi. Ya isa gumoknya nyuwun berkah marang Gusti sing gelar jagat. Muga-muga kabeh sing rawuh ana kene tansah entuk kabejan, entuk kamulyan. Aku iki lho kebu. Ya, muga-muga Kang Putra sing disunat Mas Bagus Resa Adi Saputra. Muga-muga entuk barokah dening Gusti kang gelar jagat dadi bocah sing sehat terus. Oh, syarate siji. Kowe kudu manut dawuhe Bapak biyungmu ya, Nger. Yo, dina iki aku bakal tirakat ana ing tlatah Grenjeng kene golek srana mulyane Kang Putra. Yo, bakal tak lakoni dina iki anggonku golek srana. Nanti mau bismillah. Oi. Para palenggah kakung Sumapitri ingkang saestu pahambek ing budi. Ing dinten menika kula sadremi nglampahi wajib nderekake pepunden kula panjenenganipun Bapa Mitadardi sakeluarga. Dadi kapure nderekake Kang Putra kirap-kliring wonten ing tlatah Grenjeng. Saperlu nyuwun pangestu dumateng sedaya warga. Mugi-mugi kanthi pangestu sedaya warga para palenggah ingkang rawuh sedaya kedanipun tansah pinaringan sembada kang sadaya jumbo kang kira tansah pinaringan rahayu sedaya kanthi. Semonggo para kanca kita angai wajib kirap keliling ing wedal siang menika. Semonggo.
Aluan ngono daripada Detik-detik tabrakan maut di depan mata,